Mbok Ya ini kok wis bengak-bengok lho. aku njaluk dikawinke. Wis keter lho mbok iki. Keter. Layak. Karo sapa Ma, tole aja tole lho, tole. Mboten to. Lah kok mentu tole. Iki piantune ning ndi ta Lek? Astagfirullahaladzim, Masya Allah. Gimana doleku sing bagus dewi gimana kene iki? Sing penting ana jempolane. Sing penting enek jempolan. Lah nek jempolane aku ndak demen. Nggih. Niki tak sangoni. Nggih. Matur suwun. Lek terus lagi lek. Simbok wetok gulung Yo mangan lho. wana ketan coba tukok simbok aku wis gede ana perawan coba takon Dole Mas Arjo Mas Petro ngapunten nih simbok penting kawinan aku iki wis mendem doa waduh simbok rapi turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong jujur yen mengkono mbok iya piye aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah simbok weteng gulung nggih Coba nih mangan apa piye? ana ketan coba takon simbok aku wis
Jane sing mendem wedokane ya Kang Basuki. Aduh simbok penting kawin. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simbok ra bisa turu. Awan baru pengen ketemu. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah. Matur suwun Kang Mas Kentung MC Blue Indonesia.